اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Menurut kitab-kitab fikih, hampir semuanya menerangkan bahwa ada tiga perkara yang sangat dianjurkan di dalam bulan di dalam mengerjakan puasa bulan Ramadan ini. Tiga perkara itu yaitu pertama, berbukanya itu supaya segera, takjil namanya itu. Takjil itu artinya menyegerakan buka. Karena ada hadis Bukhari Muslim, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tazalu ummati bi khair ma'ajjalul fitrah." Wa zada al-Imam Ahmad wa akharus sahura. Kata sabda Nabi, umat saya ini selalu dalam keadaan baik-baik selama mereka mau menyegerakan buka. Malah ada di dalam riwayat lain yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal, ada tambahan kata-kata itu, wa akhorus sahur, dan mau membelakangkan atau ngarekno sahur, artinya rodok akhir. Ini tentang sunat yang pertama. Untuk ini maka doa sesudah buka, yang dinamakan buka itu pertama kali barang yang masuk ke mulut, apa air tok atau nasi, pokoknya yang pertama itu yang dinamakan buka. Habis buka yang pertama itu, maka kata Nabi, ini doa yang diajarkan Nabi dari banyak hadis-hadis, lalu dijadikan satu, lalu bunyinya begini: Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa laka aslamtu wa alaika tawakkaltu dhahaba al-dhama'u wa batallatil 'uruqu wa thabatal ajru insyaallah ya wasi'al fadl ighfir li alhamdulillahilladzi a'anani fasumtu wa razaqani fa aftartu Allahumma waffiqna lis-siyam wa ballighna fihi al-qiyam wa a'inna 'alayhi wan nasu niyam wa adkhilna al-jannata bisalam. Ini doa lengkapnya yang dikumpulkan dari macam-macam riwayat yang semuanya adalah ajaran dari Nabi Muhammad SAW. Ini kalau nanti ada yang ingin mengamalkan, nanti insya Allah ditulis di papan. Selain itu, maka sudah saya terangkan darusan membaca Quran sendiri atau darusan. Darusan khusus darusan, yaitu berganti-ganti membaca. Ini yang diterangkan. Jadi pertama di dalam kitab-kitab fikih yang sunat itu satu takjil, dua takhir. Takhir itu artinya sahurnya agak akhir. Lalu selain itu ada lagi, yaitu disebut tarkul hujri minal kalam. Menjauhi omongan-omongan sing ndak apik. Omongan sing ndak apik itu seperti ini. Omong rusuh satu, omong goroh dua, ngerasani tiga, adu-adu namimah empat. Di dalam hadis dikatakan begini, coba ya. Khomsun yuftirnas shaim. Ada 5 sing batalno poso. 1, al-ghaibatu, ngerasani. 2, wan namimatu, adu-adu. Terus seterusnya wal kadibu, ya, goroh. Ada lagi lah 5 perkara. Ini banyak orang membicarakan, tapi ahli-ahli hukum fikih itu sepakat bahwa yang dimaksud batalno iku batalno ganjarane, bukan batalno pasane, tidak. Nek posone tetep sah, gitu. Cuma ganjarane sing ndak oleh ganjaran. Ini didasarkan kepada pertama kali pendapat dari sahabat sendiri, malah istri beliau yang mulia, yaitu Nyai Aisyah. Ini yang menerangkan bahwa dawuhe Kanjeng Nabi ngono iku mau duduk kok batalno pasane ora, tapi yubtilnal sawab, sabab som, ganjarane poso sing ilang. Jadi berarti kalau ada orang sedina poso terus buka ngrasani wong, gunem wong utawa guneman sing ndak apik, inilah yang dimaksud oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kam min sha'imin laisa lahu illa atash wal ju' au kama qala. Pirang-pirang wong sing poso gur oleh ngelak lan oleh luwe tok, tapi tidak oleh apa-apa. Karena kesalahannya sendiri, yaitu dia puasa perut tapi tidak puasa mulut. Karena itu menurut ahli tasawuf yang dinamakan puasa itu adalah 2 sekaligus, yaitu al-imsak, mencegah anil batni, daripada perut, wa anil lisan, dan dari mulut. Kalau ini bisa, nah baru namanya puasa yang dikatakan oleh Kanjeng Nabi di dalam hadis qudsi, orang yang puasa begitu itulah yang ganjarannya tidak boleh dicatat oleh malaikat. Sebab malaikat tak kuat nyatet. Tuhan Allah sendiri yang akan mencatat. Lah, cak noroban. Kok tibik sena walisa? Katanya Allah. Dulu raja ana kencurna orang siapa sih? Nah, ini kenapa? Sebab begini, orang puasa dan orang sembahyang itu bedanya satu. Mon abajeng itu tengalih, katok. Orang sembahyang kan kelihatan, Allah Akbar. Tapi kalau orang puasa itu tidak kelihatan. Siapa yang tahu kalau dia puasa? Tidak ada yang tahu. Karena itu dinilai paling jempol oleh Allah. Karena orang ini dengan karena keyakinan, ya, dia itu puasa. Padahal umpama dia tidak puasa, tidak ada orang yang tahu. Umpama saya mereng enom oleh segelas pasar mekesap, ya dan orang begini atau coba deh. Kan masa tahu kalau saya itu tidak puasa. Nah, karena itu dikatakan biar saya yang mencatat sendiri, katanya Tuhan. Loh, yang begitu itu yaitu orang yang puasa dua, puasa perut dan puasa mulut, tak ngerasani. Tapi mon secara hukum mah, hukum syara itu sunat, ya, sunat di dalam puasa itu meninggalkan omong-omong yang begitu itu. Nah, sekarang ini saya mendapat di kitab anu ini ya, di kitab yusannu tarkul tarki lil kalam. Nah, li'annahu yukrahu sumtul yaumi kullihi ila al-laili min ghairi hajah kama jazama bi sahibut tanbih khilafan liman qala bi annahu qurbah. Nah, ini yang saya terangkan kemarin itu. Berarti kalau orang puasa itu dimakruhkan tidak omong sama sekali. Makruh. Mun tak caca sama sekali makruh kalau tidak omong. Tapi mencegah dari omong yang tidak baik itu memang diperintah. Nah, karena itu di sini perlu saya terangkan ya. Sebab ini saya pernah dulu menerangkan ya. Orang tidak omong sama sekali ya. Ini kalau ada orang mulai pagi sampai malam tidak omong, bisu, tanpa ada tujuan, tanpa min ghairi hajah, tanpa ada keperluan, yukrohu, makruh. Hukumnya makruh. Tapi kalau memang ada latihan dan dia memang niat, saya hanya membuka mulut hanya untuk Quran, hanya untuk zikir, hanya untuk tilawah, hanya untuk fikir, pokok hal-hal yang baik, boleh, tidak omong sama sekali, stop omong. Dia zikiran, wirid apa itu boleh. Malah pernah ini di syariatnya Bani Israel, yaitu Nyai Maryam itu diperintah, bukan, siapa itu? Nabi Zakaria, iya. Nabi Zakaria waktu minta anak sembahyang, aduh Gusti niku, sebab begini, istrinya Nabi Zakaria itu ya, istrinya itu saudara sekandung sama siapa itu? Ibunya Siti Maryam. Iya. Jadi Nyai Maryam, ibunya Nabi Isa itu, iya. Ibunya itu sama istrinya Nabi Zakaria itu setreta. Lah itu ibunya Siti Maryam mandul, wis gak punya anak. Apa itu? Mandul itu apa? Hah? Mencara Madura apa? Gak iso di anak itu. Ya itu sudah apa itu gak iso nirokno aku guys. Nek cara Jawane apa? Hah? Gabuk. Nah itu. Bareng donga nang Allah metenteng. Akhirnya dikabono ya wis. Kon jalaran wis janji. Kula Gusti nyuwun anak. Nek mungkin anak kula niku lahir kula mboten melok-melok ngomong. Kula mboten melok-melok, kula namung kepingin duwe anak. Tapi anak niku nek lahir procot, kula serahkan teng panjenengan. Kula mboten melok duwe. Saya suruh ibadah tok di masjid. Wah, karena metentang permintaannya dituruti oleh pangeran. Tapi Masya Allah, di luar dugaan. Bareng lahir lah kok wedok. Kaget ibu, aduh Gusti, kula sampun kadung nazar. Nek nggak ada anak, anak kula serahaken teng panjenengan teng masjid. Lah kok niki wedok? Dijawab oleh pangeran, iya. Pangeran ngerti nek iku wedok. Lah nek wedok ku ndak kaya wong lanang, ngerti. Ngerti. Ndak usah muskil kon. Lanang utawa wedok untuk ibadah padha ae. Ayo, teruslah laksanakan itu nazarmu. Ya sudah. Jadi Siti Maryam itu mulai cilik wis didelek di masjid. Wis dimong di masjid terus sampai gede. Wis gak mudun-mudun wis, ibuke ndak melok keduman. Ndak melok keduman. Sudah diserahkan. Malah yang memelihara itu bukan ibunya, bukan ayahnya. Siapa? Pamannya, yaitu Nabi Zakaria. Nabi Zakaria itu tukang imami masjid itu. Jadi itu anak wedok cilik itu dideleh di kamar di masjid ya. Mulai cilik niku pun. Dadi niki Nabi Zakaria sing nek wis ngimami ndelok, ndek waras ndek. Niku Siti Maryam niku mboten tau metu-metu. Sebab wis kadung telanjur ibunya itu nazar. Ah, sudah. Akhirnya satu waktu ya itu biasanya dikirim. Satu waktu ndak dikirim, dilihat loh, kok akeh roti ini kondo. Sapa sing ngelehi? Ono apem, ono duren, ono semongko, walhasil macam-macam sih. Lah kok aneh, siapa sing ngirimi kon iki? Katanya Nabi Zakaria. Dijawab oleh Siti Maryam, kirangan niku terusnya saking Pangeran jarene. Niku saking Allah. Lah siapa sing ndeleke kirangan? Kula dhewe mboten ngerti. Memang langsung dikirim oleh Allah lewat malaikat. Nah, itu Siti Maryam. Karena melihat itu, dulure wedok niku wis mestine ndak duwe anak kok duwe anak. Bojone Nabi Zakaria terus iri hati, tapi iri api. Nggih. Duh, Zakaria jarene. Tak edole. Mbok sampean njaluk napa? Oh. Kula niki padha-padha dulur niku mbakyu kula wis duwe anak. Duwe anak Maryam. Mbok nggih panjenengan nyuwun napa mosok? Mboten iso, padha-padha mawon. Ini sama mandulnya ini padha ndak duwe anak gabuk kabeh. Akhirnya bojone Nabi Zakaria iku mangke ngoyok Nabi Zakaria, nggih, ya wis tak turut. Ndonga Nabi Zakaria. Bareng tepake sembayang ijen nggih, teng pengimaman niku cek terus ono swara, terus ono uwong, nggih niku malaikat. Ya, Zakaria. Wes kon diterima oleh Allah. Aku diutus karo Allah menyampaikan berita gembira bahwa istrimu sebentar lagi akan mengandung. Alhamdulillah. Tapi mamang dia itu. Kita sampai ndak gajah napa gua janji. Om niku oleh ngarep-arep umur ampun parak 100 ane kita di anak. Pun berapa puluh tahun nih. Akhirnya pas dia jawab, "Ban tak pate macet ta ebele bikon." Bapak dari seneng gelem takok mek burung janji. Kenapa toran? Toran ayo, nek kedawuhane Pangeran. Mbok entak ngening acaca 3 hari 3 malam genak. Sing ada. Bu, sepenega. Iya. Oke, motor. Jadi keluar dari masjid mana? Tanya si binek, "Kang, darem Kang, mana?" Ini kayak illa ramza, cuma beri tenger katanya Quran ya. Cuma gini tok. Itu 3 hari 3 malam. Mare 3 hari 3 malam ngandung. Ngandung. Akhirnya lahirlah Nabi Yahya alaihissalam. Jadi Nabi Yahya itu Nabi Isa pas napa gini ya? Paman lah gini. Dereng nikah ya ebu setretan. Pas setong andi anak Maryam, setong andi anak Yahya. Dan Maryam sareng Yahya ini kenyamanan apa? Misanan nggih. Tapi terus Maryam gak ada anak Nabi Isa. Jadi Nabi Isa ini nyeluk napa teng Nabi Yahya? Paman. Paman. Niku loro-loro niku dari wanita yang gabuk sing mandul gak duwe anak. Jadi mulane ngene wong gak duwe anak kok putus asa. Lihat Nabi Zakaria, lihat apa ibunya Siti Maryam itu. Berapa puluhan tahun tidak punya anak. Tapi karena dia tidak putus asa mengharap ya diberi oleh Allah. Nah, di situ itu ada puasa 3 hari 3 malam untuk tidak ngomong sama sekali kecuali zikiran, zikir tok, wiritan. Ya, itu. Jadi kalau tidak ada hajat, orang omong tidak omong satu hari itu hukumnya makruh menurut fikih. Karena ada hadis Kanjeng Nabi Muhammad SAW, yaitu yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Kanjeng Nabi melihat ada orang berdiri. Terus ini orang sebenarnya orang Yahudi. Fasa'ala anhu faqalu hadza Israel. Ini orang keturunan Yahudi ini tapi jadi Islam sekarang. Dia itu punya nazar akan terus berdiri to majeng to tajuk tojuk. Ya, jadi ini entah latihan apa tidak ngerti. Pokoknya madog, tidak gelem lungguh. Berjam-jam ini sampai satu hari tidak duduk. Majeng tok. Ini ada ini. Tidak mau duduk dan tidak mau bernaung di bawah atap. Jadi dia itu di hawa yang terbuka terusan siang malam, tidak pernah masuk rumah. Ini ada orang di zamannya Kanjeng Nabi ini. Dan dia tidak mau ngomong. Tidak mau ngomong dengan siapa saja, tidak mau ngomong. Bungkem. Siang malam. Dan dia puasa siang malam. Tidak buka. Sama sekali tidak. Akhirnya Setelah tahu begitu, Kanjeng Nabi faqala sallallahu alaihi wasallam, muruhu, ayo suruh dia ayyatakallam, supaya bicara. Wal yastawilla, supaya bernaung, supaya masuk rumah, bernaung di bawah atap. Wal yaq'ud, supaya duduk. Wal yutimma shaumahu, dan sempurnakanlah puasanya. Tidak usah tetap diloro-loro awake. Nah itu. Karena itu dihukumi makruh kalau orang tidak ngomong tanpa ada tanpa ada keperluannya. Nah, sekarang yang perlu saya terangkan lagi yaitu mengenai adab sopan santun yang dianjurkan. Ini saya ambilkan ini bagaimana caranya kita melakukan puasa menurut tata kramane ahli tasawuf, ya. Baik. Yang baik yaitu apa yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkara ini nanti dilakoni, tidak dilakoni terserahlah ya. Tapi ini satu anjuran yang saya kira ya baiklah kita dengarkan. Yaitu di sini diterangkan. Adabus sufiyah fi shaum dhabtu zahiri wal batini wa kafful jawarihi 'anil atham. Jadi singkatnya kalau menurut cara yang paling baik puasa itu niat puasa segala-galanya. Ya tidak makan perutnya, ya tidak ngomong sing macem-macem. Jadi zahir batin sekaligus. Ini satu. Nomor dua, nek buko, khusus buko. Itu supaya makannya itu dibatasi. Khusus buko. Niat dibatasi, jangan seperti orang yang tidak terima karena disuruh puasa satu hari terus tidak terima. Setelah buka itu seolah-olah membalas dendam. Pegel aku sedina iki ya. Terus sak tulang-tulangnya gede pesan. Nah, itu ngaret itu, nah, jangan diperlihatkan begitu. Itu seolah-olah orang yang tidak ikhlas, tidak ridho diperintah Allah melakukan puasa. Mari ngono sedina dek. Aku disiksa ya. Wah, terus dihantam kromo. Itu biarpun hatinya tidak begitu, zahirnya seolah-olah dia itu tidak terima dilakukan puasa oleh Allah. Itu. Jadi di sini dianjurkan seperti jadi qahrun nafs wa man'uha 'anil ittisa. Maksud tujuan puasa itu yang terutama yaitu menggagai ini insting, menggagai hawa nafsu. Sehari kita sudah berhasil menindas, mengendalikan, nyetir, lah bareng buka kok dicul maneh. Nah, itu jangan begitu maksudnya. Oleh karena itu segala-galanya supaya diatur menurut ukuran yang cukupan, minimal ya, darurat. Sehingga dengan demikian bukan saja makannya, caranya dia ngomong, segala-galanya itu akan menjadi lebih sederhana lagi. Kemudian yang perlu lagi, ya ini maaf ini, ya, maaf ini. Tapi ini ya bukan saya apa ya. Ini adanya kitab ini ya. Nek naliko selama poso Ramadan ya. Itu menurut Quran, menurut syariat nek bengi kena wae karo sing wedok. Iya. Iya, Banda. Nah, ini 17 tahun ke atas ini. Tetapi menurut adabnya puasa malah kurang baik. Jadi adabnya puasa wa yamtani' fi shaumihi min mula'abatil ahli wal mulamasah. Ojo demuk-demukan. Pokok ojo dicampuri nek iso ngono. Nek betah tapi umpama ndak apa-apa. Cuma nek iso mesti sanis selama puasa ini. Niat poso ngono mari wis ya. Niat poso sembarangane wis ngono. Ya. Nah, sini. Tentang buko ini ada dua cara. Nah ini coba ini kita. Wa yu'ajjilal fitra amalan bis sunnah, dia segera takjil karena mengerjakan meniru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makannya itu caranya ada dua. Ada habis isya makannya, makan nasinya. Ini disebutkan di sini. Atau langsung. Jadi begitu berbuka terus mangan. Ya. Tapi, nah ini ada tapinya. Supaya podo-podo bener, ya. Waktu kita buka makan itu harus niat. Niat supaya saya bisa ihya'u bainal isya'ain. Supaya saya tenang. Habis sembahyang maghrib, sambung isya. Ini nanti akan saya terangkan. Apa nilai waktu antara maghrib sama isya? Ini waktu yang paling mahal harganya. Sehingga hampir semua guru-guru kita itu, nek wis mari maghrib, ojo omong. Ojo omong. Ojo omong apa-apa. Habis wiritan terus sambung. Malah nek kene di langgarnya ini Kiai Sepuh, Kiai Sidik ini. Sengaja dikasih wiritan sing dawane teko kene nang Surabaya. Wis maca wiritane ku wis isya wis. Nah, ini masih saya tulis di sini nih. Ini tinggalannya Kiai sini, Kiai Sepuh. Itu maksudnya apa? Ngakali santri ini. Supaya santri ini iki bisa ngamalno ihya ma bainal isya'ain. Ngurip-ngurip antarane maghrib lan isya. Digawekno wiritan diwakehno supaya nek maca loro mak. Wah, mana isya lah. Lah itu. Nah, karena apa? Karena memang di situ nanti akan saya terangkan itu. Apa itu nilai itu. Nah, untuk inilah maka nek ana wong buka sego, der sego, cek niat to, aku mangan iki supaya mari maghrib oleh wiritan iso tutup, iso tenang. Kudu ngono. Atine niku lho nggih. Pira suwene sing niat niku? Nggih. Ojo niat aku tak bales dendam. Lho, ojo ngono. Nek bales dendam iku malah ndak ilok malahan. Kaya ndak terima ya. Itu satu. Tapi kalau tidak buka kontan boleh seperti yang dilakukan selalu oleh Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi itu kalau poso der air sudah sembahyang maghrib. Tapi kuat Kanjeng Nabi itu, habis sembahyang maghrib terus wiritan, baca Quran, tak apa sampai isya, kuat Kanjeng Nabi. Engko nek mari isya dahar Kanjeng Nabi. Itu perbuatan Kanjeng Nabi itu. Bukan bikinan siapa-siapa, itu Kanjeng Nabi gitu. Ada kalanya Kanjeng Nabi itu pakai tamar, apa korma atau air. Karena itu di sini dianjurkan. Yang penting, ya, yang penting kita jangan sampai sembahyang maghrib dulu padahal belum mokel. Itu sangat tercela. Sangat tercela. Paling tidak apik. Ngomongnya der sembahyang Allahu Akbar. Dipas Allahu Akbar. Duh, kalau Islam mambu kesusu kalau mambune kabeh tahiyatullah gitu. Kesusu sebab wis luwe wetenge kok. Dulian ora bojong can tabuk itu. Itu saya ini kita ngakan itu. Anu, jadi sing sembahyang tidak tenang. Itu sebabnya sangat tercela. Jadi nek arep ada orang mikir ngene, aku tak sembahyang dhisik. Apa? Perlune aku supaya iso glegeken ping 7. Dadi nek wis mari sembahyang maghrib ra ndak duwe tanggungan, pasti lo natang pasan. Ayo hai ya ayyuhal qalaq ta'al. Ya ayyuhal anu kuwi diceluki. Mare pasang di weteng tengah, di kanan, di kanan, di ngisor, ngisor, pas di dhuwure dodo ya, dikai sego kabeh ngene. Mari terus dipelurut nang ngisor, nang pupune, nang kentole, nang sikile, akhire diunggahno nang kupinge. Kebek kolak wis sak awak. Nek wis mah meneng mah ngene. Ya, nah ini biasanya wis terang ndak gelem tarawih wong ngono iku wis. Wis terang wis. Wis ngelu ya ono, kesel ya ono ya, sing mumet ya ono, wis sembarang. Lah ini karena itu terjelaskannya. Supaya ndak anu cara Kanjeng Nabi apa? Begitu dur, jadi makruh sekali orang sembahyang maghrib belum mokel. Itu sangat tercela. Jadi nek sampean keping kuat lebih baik seperti Kanjeng Nabi ya napa? Ber banyu. Mari dek oh, sembahyang. Lah itu boleh. Tapi yang penting mokele dhisik sebelum sembahyang. Perkara makan nasi Boleh pakai dua cara. Kontan dur terus supaya dia itu bisa tenang habis maghrib. Tenang wiritan loh, bukan tenang sing arep iku nutukno sing mau iku dudu. Terus atau kalau tidak begitu, kalau kuat ya habis isya lah kita baru berbuka. Begitu itu kalau ada yang mengerjakan, niatono ittiba, niatono mengikuti lelampahe Gusti Kanjeng Nabi supaya oleh ganjaran. Nah, sudah, ini saja apa itu keterangan mengenai adabnya puasa yang sebaik-baiknya. Tadi itu yang saya terangkan. كم من صائم حظه من صيامه الجوع والعطش. Berapa orang puasa gur oleh bagian luwe tok itu, yaitu kalau dia tidak menjaga barang dua. Ini maknanya. Nomor siji di sini terangkan orang yang poso siangnya tapi bukone buka barang sing ndak terang, luwe-luwe sing haram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وروي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حاكيا عن ربه تعالى: كل حسنة يعملها ابن آدم يضاعف له أجرها من 10 إلى 700 ضعف إلا الصوم، فإنه لي وأنا أجزي به. Firman Allah yang ditirukan, yang dilewatkan Nabi Muhammad SAW yang saya baca tadi bermaksud bahwa tiap-tiap perbuatan yang baik yang dilakukan oleh anak Adam, oleh manusia itu pahalanya dilipat ganda dari 10 sampai 700 kali. Jadi satu anugerah, satu tanda kasih sayang dari Allah kepada umatnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Sekalipun umur dari kita ini, umurnya anak Adam, umatnya Kanjeng Nabi Muhammad ini rata-rata pendek. Paling-paling umur 50, 60 sudah meninggal. Tetapi sungguh pun demikian, Tuhan memberi keistimewaan, yaitu dengan umur yang pendek ini kalau dibanding dengan umat-umat yang dulu. Seperti zaman Nabi Nuh alaihissalam, itu umurnya orang sampai ratusan tahun. Nabi Nuh sendiri kalau tidak salah 950 tahun umurnya, hampir 1000. Nah, tapi cukup demikian, kita ini diberi welas asih Allah, yaitu tiap-tiap perbuatan baik yang dilakukan oleh kita karena mengikuti perintah Allah itu akan mendapat pahala, akan dinilai perbuatan satu kali dinilai 10 sampai 700 kali, illa shaum, kecuali puasa. Kalau puasa bisa 10 kali, bisa 100 kali, bukan 200 kali, bukan 700 kali, tapi tidak ketemu kalinya sudah. Illa shaum, kecuali puasa ini. Kecuali puasa ini. Ini satu ibadat yang betul-betul mendapat kedudukan sangat istimewa. إنه لي, maka tentang puasa ini khusus adalah لي, saya sendiri yang menilai, katanya Tuhan. وأنا أجزي به, sayalah sendiri yang akan membalas orang yang taat melakukan puasa karena mengikuti perintah. Saudara-saudara sekalian kaum muslimin. Bisa kita sembahyang esok-esok khusyuk supaya dilihat orang, ya. Atau zakat. Atau zakat kita bisa sedekah tapi tidak ikhlas, ingin dipuji orang. Sebab tidak makan, tidak minum, tapi sebenarnya tidak puasa, tidak mungkin. Jadi ibadah puasa adalah ibadah yang memang tidak bisa diketahui. Karena itu orang puasa itu jauh daripada riya. Karena tidak bisa mau diriakkan bagaimana. Sehingga artinya dipertontonkan supaya disanjung, tidak karena Allah. Nah, karena itulah maka puasa itu betul-betul mendapat kedudukan yang istimewa, karena satu-satunya ibadah yang tidak bisa diketahui tanda-tandanya dari luar. Tidak ada gerak-geriknya yang kelihatan mata, yaitu puasa ini. Yang menentukan puasa atau tidak adalah niat. Adalah niat, dan niat itu ada di dalam hati. Orang apa mulai pagi sampai siang namanya, tapi karena ada niat puasa tidak puasa. Malah dari pagi, ya, mulai subuh sampai satu hari tidak makan, tidak minum, tapi karena dia tidak niat puasa, dia tidak puasa. Dia tidak makan, tidak minum, tidak melakukan pelanggaran-pelanggaran puasa. Tapi karena hatinya, niatnya tidak niat puasa, ya biarpun tidak makan, tidak minum, ya tetap dia itu dianggap tidak puasa. Karena itu, puasa atau tidak puasa adalah ditentukan oleh hati, yaitu oleh niat yang dilakukan di dalam hati. Memang soal puasa ini, kecuali mempunyai kedudukan yang istimewa karena satu-satunya ibadah yang tidak mungkin ada riya, yaitu puasa ini. Nah, sehingga oleh karena itu, kalau semua ibadah itu disuruh catat oleh malaikat dari 1 sampai 10 kali pahalanya, sampai ratusan, paling tinggi 700 kali. Itu paling tinggi. Ibadah apa saja itu paling tinggi nilainya dari 1 sampai 700 kali itu pahalanya. Kecuali satu saja, yaitu puasa. Kalau puasa ini, maka kalinya tidak terbatas. Itu diserahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri. Dalam puasa ini mempunyai segi-segi keistimewaan. Karena dengan melakukan puasa ini sebenarnya manusia ini menggagai 3 perkara. 3 perkara ini kalau dibiarkan ini cukup akan menghancurkan dunia, akan menghancurkan masyarakat, akan menghancurkan perekonomian, akan menghancurkan tata kehidupan sosial politik. Walhasil semua bisa hancur karena 3 perkara. 3 perkara inilah yang diperintahkan oleh Allah supaya digagai. Saya tidak mengatakan diperangi atau ditindas atau dimusnahkan, dihilangkan, tidak. Tidak. Agama Islam tidak memerintahkan untuk menghilangkan sama sekali, tidak. Sebab adanya 3 hal ini diperlukan sebenarnya, asal pakai ukuran-ukuran yang tertentu, yang pantas. Apa itu 3 perkara ini? Yaitu nomor 1, syahwat makan. Syahwat perut. Apa syahwat? artinya keinginan yang sangat mendesak, yang bersifat instinktif, yang bersifat naluri, yang memang itu konstan menjadi pembawaan semua orang, bahkan semua binatang, binatang-binatang dan manusia sama dalam hal ini, yaitu keinginan atau syahwat. Syahwat untuk makan, untuk minum, syahwat perut. Jadi syahwat itu keinginan yang mendesak, yang sukar dihalang-halangi, ya, yang kuat sekali dorongannya, ya, secara naluri, secara insting, secara gharizah, secara pembawaan. Watak, yaitu satu syahwat makan, termasuk syahwat minum. Ini satu. Nomor dua, syahwat kelamin, syahwat seks, syahwat berjodoh antara jenis laki dan perempuan. Itu pun termasuk arus atau gelombang daripada keinginan yang hebat sekali, yang sukar dibentuk, ya, yang kompak dan bisa itu dihalang-halangi. Juga dalam ini hal manusia dan binatang itu sama-sama mempunyai ini keinginan dan syahwat untuk berkelamin atau berjodoh, ya, artinya antara dua jenis, jenis pria laki-laki atau dan perempuan. Binatang juga begitu. Jadi sama, manusia dan binatang itu sama. Ini yang nomor kedua. Lalu syahwat yang ketiga ialah itu syahwat yang ketiga, yang ini juga tidak kalah hebatnya dengan yang satu dan yang kedua, yaitu syahwat marah. Syahwat marah. Kalau dilukai marah, kalau dijarak marah, kalau hidup marah, itu satu keinginan, satu pembawaan yang juga tidak bisa dihalang-halangi. Ini sama, manusia dan binatang sama. Tiga perkara ini. Coba ada kambing, coba dipukul, mesti marah, jeruduk, jeruduk. Kalau ada ayam, jangankan ayam, jangankan kambing, cacing yang nggak punya apa-apa, yang lemes, itu kalau kita injak mulai, ya, mulai menggeliat karena marah, ya, akan melawan, akan membela haknya, akan membela kehormatannya. Ini tiga ini, ya. Syahwat perut, syahwat kelamin, ya. Lalu tiga syahwat marah. Ketiga-tiganya ini dilatih oleh Tuhan supaya manusia ini menjaga, mengendalikan tiga ini, nyetir, bukan menghilangkan, tidak. Agama Islam tidak menghilangkan. Sebab apa? Sebab manusia ini kalau sudah tidak punya tiga itu, tidak punya marah, tidak punya keinginan makan, tidak punya keinginan berjodoh, itu namanya manusia sudah tinggal, ya orangnya baik manusia, tapi sebenarnya sudah bukan manusia dia. Sudah hilang peranannya dalam hidup. Dia sudah hilang dari peredaran. Sebab apa? Sebab untuk mencari kemajuan harus punya marah. Ya. Orang ingin kemajuan harus merasa ingin makan. Kalau tidak ada ingin makan, ingin pakaian, ingin minum, tidak kaya orang, tidak rame makan. Kalau orang tidak ingin kepada perempuan, yang perempuan tidak ingin yang laki, lalu semua orang tidak wawu, ya pas ODP, ya sudah manusia ini terhenti, tidak ada keterusannya, perkembangannya tidak ada. Jadi tiga itu diperlukan asal menurut ukuran-ukuran yang tertentu. Memang ada seorang ahli, ya, ini ahli dari barat. Ini maaf saja, ini tak setan. Namanya Sigmund Freud. Ini Sigmund Freud ini orang Jerman, orang Yahudi. Ya, Sigmund Freud ini, Freud ini bapak daripada teori ilmu jiwa. Wah, ini paling banyak pengikutnya. Dia mempunyai teori, mempunyai perenaan, cara bermaksud itu perenaan gitu ya. Bahwa manusia ini hidupnya dipengaruhi oleh satu kekuatan, ya, namanya libido. Libido ini gampangnya saja ya syahwat itu sudah. Syahwat, seks, syahwat ingin senang, ingin lebur, ingin kelamin, ingin, nah itu libido. Nah ini begitu besar libido ini katanya. Ini kalau tidak dituruti, ya jangan mobil ini dan penyetan. Ini katanya secara biologis, secara ilmu manusia, ini harus dilepas. Tidak boleh diempet-empet. Suruh tebel, suruh beral, suruh lepas. Nah, ini bertolak belakang dengan ajaran agama. Kalau menurut Freud, ini orang Yahudi dari Jerman ini, ahli ilmu jiwa, itu syahwat suruh lepaskan. Jadi membantu orang ini, lah aku sudah. Nah, ini jangan di empat-empat, sudah turuti saja. Perkara kawin tidak kawin itu bukan soal katanya dia. Pokoknya secara biologis itu keinginan harus disalurkan, harus dilepaskan, harus dibebaskan. Coba, ini ajaran dia. Karena dia melihat menyelidiki memang pengaruh syahwat ini begitu hebat. Kalau umpamanya listrik ini digerakkan oleh ibarat kata, kekuatan libido, kekuatan syahwat ini, ya, menurut ahli-ahli ilmu jiwa, ilmu tubuh, ya, itu mempunyai kekuatan yang ukurannya lebih hebat daripada bom atom. Ini betul. Dan orang kalau tidak disalurkan, ya betul-betul akan mendapat pukulan balik. Ya. Karena itu Kanjeng Nabi Muhammad SAW bersabda, nah inilah di sini pentingnya perbedaan, letaknya perbedaan antara ajaran Sigmund Freud dan ajaran agama Islam, ajaran Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Sabdanya begini, ya ma'asyara syabab, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj, wa man lam yastati' fa 'alayhi bis-shawm fa innahu lahu wija'. Hai kelompok pemuda-pemuda, kata Nabi, barang siapa di antara kamu telah memiliki persyaratan-persyaratan, ternyata zawaj, maka kawin. Jadi meletero, kalau sudah dorongan syahwat libido itu sudah mendesak luar biasa, dan kamu memang sudah mempunyai persyaratan-persyaratan, ternyata zawaj, maka kawin, jangan diempet. Betul. Di dalam soal lempet ini sama. Sigmund Freud dan Kanjeng Nabi itu sama, dengan agama sama. Ya, turuti. Cuma bedanya kalau menurut agama Islam caranya yaitu disuruh kawin. Ini mutlak. Wa innahu aghaddu lil basari. Karena kawin ini aghaddu lil basar, akan bisa memelihara pandangan mata, ya, akan mengendalikan pandangan mata, wa ahsanu lil farji, dan lebih menjaga terpeliharanya kehormatan kelamin, ya, kehormatan kelamin. Tetapi kalau kamu belum memenuhi persyaratan-persyaratan menurut sabda Nabi ini, bagaimana? Saya mau kawin, Pak, cuma ya belum cukup lah. Ini, banyaklah persyaratan-persyaratan, entah persyaratan mental, entah persyaratan secara fisik, entah persyaratan apalah. Umpamanya saya nanti kalau kawin sekarang lalu ini terganggu, ini itu dan sebagainya. Bagaimana, Pak? Nah, kalau kamu bertujuan pada demikian, menurut Nabi di sini diajarkan fa'alaihi bissawm, hendaklah melakukan latihan puasa supaya puasa. Jadi jelas bahwa puasa ini fa'innahu lahu wija, merupakan tameng, merupakan suatu metode atau merupakan satu cara untuk mengendalikan libido, untuk menggagai syahwat. Itu caranya tidak ada lain kecuali dengan puasa. Itu satu, puasa. Atau kalau tidak puasa, maka supaya dilimpahkan, disalurkan kepada kegiatan-kegiatan kerja, kesibukan-kesibukan, ya atletik, gimnastik, olahraga, atau kerja-kerja sosial, atau ya pokoknya kesibukan-kesibukan, sehingga kekuatan dari libido ini bisa dikendalikan. Jadi saudara-saudara sekalian, puasa ini begitu penting. Bukan saja penting menurut rohani, menurut cara ukuran gaib, tapi penting juga menurut ukuran zahir, yaitu untuk menggagai tiga perkara. Yang kalau tiga perkara ini manusia tidak bisa menggagai, tidak bisa menguasai, tidak bisa mengendalikan, maka manusia ini akan dikuasai oleh tiga ini. Kalau hidupnya manusia ini sudah dikuasai oleh tiga kekuatan ini, hancur hidupnya, hancur harta bendanya, hancur rumah tangganya, hancur masyarakatnya, hancur budi pekertinya, hancur segala-galanya, hancur negaranya, hancur peraturan-peraturan undang-undang, hancur. Ini kalau tiga kekuatan ini tidak bisa digagai, tidak bisa disetir. Tapi saya tidak mengatakan harus dilenyapkan, tidak. Seperti marah. Nabi Muhammad SAW sendiri juga punya sifat marah. Kalau orang kalau tidak punya sifat marah, tidak ada kemajuan. Mamanya, oh, engkau masih dirala. Ah, saya juga punya kentol, saya harus belajar, saya harus lulus. Marah ya, boleh. Saya harus membela orang yang melarat, itu kasihan orang itu, kita harus marah. Boleh marah. Marah untuk membela tanah air, marah untuk membela kehormatan bangsa, marah untuk membela agama. Ini marah-marah ini perlu. Karena itu di dalam hadis diterangkan dari Siti Aisyah radhiyallahu anha kalau saya tidak salah, atau dari Anas bin Malik, itu orang sahabat yang melayani Kanjeng Nabi 10 tahun, jadi pelayan, jadi apa itu, jadi tukang rok-rok Kanjeng Nabi 10 tahun. Itu bisa cerita. Pokoknya katanya Kanjeng Nabi ini luar biasa. Bagaimana beliau itu bisa mengendalikan marahnya, bisa mengendalikan syahwat apa makannya, juga syahwat apa tadi kelaminnya. Siapa dia cerita? Selama saya kumpul 10 tahun itu, tidak pernah saya cerita, tidak pernah Kanjeng Nabi bilang apalagi tangannya Kanjeng Nabi tidak pernah memukul, tidak pernah mukul orang perempuan, tidak pernah mukul hujab, tidak pernah mukul. Kalau mukul, maka Nabi Muhammad dengan tangannya yang perkasa itu, dengan tubuhnya yang gagah, yang kekar, dan tampan itu kalau ukun yaitu di dalam medan perang. Kalau sudah kehormatan agama disinggung, kalau sudah kehormatan Tuhan itu diganggu, siapa saja. Maka Nabi Muhammad itu katanya, ini lehernya itu uratnya itu sampai kelihatan. Apa itu denyutan? Merah padam mukanya, merah padam. Dan ini urat-uratnya ini bergeletar karena saking marahnya. Dan kalau Nabi sudah marah, tidak ada di medan perang khusus yang berani mendekati Nabi Muhammad SAW. Sayyidina Ali itu pemuda yang paling pahlawan, paling berani. Ngaku kalah. Aku pokoknya perang. Kok kanjeng Nabi kadung ngamuk, aku kepepet dan aku belayu dolek kanjeng Nabi. Perlu apa? Melindung di belakangnya kanjeng Nabi. Padahal kanjeng Nabi waktu perang itu umurnya sudah di atas 53. Jadi gambar orang yang umurnya sudah 53 ke atas, kan sudah sepuh, sudah tua. Lah Sayyidina Ali masih umur 20-an itu kira-kira. Lah ini kalau perang katanya Sayyidina Ali ngaku kalah. Wis gak ono wong wani kaya kanjeng Nabi. Lah kadung ngamuk, wis aku tuh sampai nek ono apa-apa sampai kepepet katanya Sayyidina Ali. Terus lekas-lekas berlindung di belakangnya kanjeng Nabi gitu ya. Melindung. Itu penjagaan kanjeng Nabi. Tapi di rumah tangga, di dalam pergaulan, kanjeng Nabi lah orang yang paling bisa menguasai sifat-sifat itu. Soal makan namanya, makan minum dan itu atau itu kelamin. Kanjeng Nabi itu latihannya ya Pak. Tiap harinya ini ya, ini sebagai cerita saja ini. Ya. Yaitu kanjeng Nabi itu cerita, aku ini untuk melatih tiga kekuatan itu tadi. Nah, apa itu kekuatan tiga itu? Syahwat perut, syahwat apa? Kelamin, lalu syahwat marah. Itu kanjeng Nabi katanya setiap kali itu bergiliran. Satu hari kalau makan itu kanjeng Nabi kenyang, ya kenyang, ya merasa kenyang. Lalu satu hari tidak kenyang, jadi merasa tidak ada ukuran yang lapar, terus mulai kenyang itu garing. Lalu di atasnya garing, kenyang, kekenyangan, pas tak bisa ngabang. Nah ini, ya itu. Nah ini satu hari kanjeng Nabi itu kalau makan dibantu tadi garing, kenyang, garing. Satu hari di bawah garis, jadi belum sampai kenyang. Terus ditanya, kenapa sampean kalau makan kok model-model? Pola nek sing pro nyelek lah. Barangkali supaya soksi, pas irit, bukan soal soksi atau irit, bukan. Jawab kanjeng Nabi apa? Saya itu kalau satu hari kalau makan itu kenyang. Kenapa saya kalau makan kenyang? Supaya saya bisa mengucapkan terima kasih kepada Allah. Jadi rasa kenyang. Sehingga karena kenyang, maka timbullah rasa terima kasih yang mendalam kepada Tuhan. Ini. Lalu sampai kalau satu hari lagi makan kok tidak waras, ya tak sampai kelaparan, tapi tak sampai waras. Kenapa? Ya, supaya saya tahu bagaimana orang melakukan latihan sabar itu ya. Sabar itu bagaimana sabar. Jadi kita cuma teori kan. Jadi kalau lapar supaya saya itu sabar, ya sabar. Dan kalau kenyang supaya saya syukur atau terima kasih. Ya. Karena didikan Islam, didikan agama Islam, orang Islam itu sendiri dua ya. Kalau senang dia harus terima kasih. Tapi kalau tidak senang harus tabah. Artinya tabah itu tak putus asa. Mulai begitu, tak pakai maju, ya.